Monggo dipun aturaken Loro Jongrange Mas Wahid. Oh, jenengan rayine. Larine Mas. Niki rayine Mas Wardigat. Mas Gadrut. Gadut nggih. Monggo. Beksa mboten napa-napa. Loh, kok mboten kersa to? Mas Gito beda goyang. Ya. Ayo to Bu, bareng-bareng. Monggo. Bu Meni. Loro Jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora mokal aku nandang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Ayo Joko Bandung kowe aja kumalungkung. Barang iki kanggo kuturung rampung. Elopati Kang Mas Prabu Kupala kanggo setu ana ing Wonosegoro. obat-obat kowe wanita keparat ora ngerti yen Bandung lananging jagat putra ratu pengging Prabu Damarmaya duwe aji sekti Bandung Bondowoso Loro Jonggrang manuta sun pundhut garwa iya Bandung aku duwe kebono Candi Sewu sewengi kudu dadi iya Jonggrang panuwun tak turuti Bu Meni hae rasa manunggal campur sari Loro Jonggrang kowe pancen ayu tenan ora mokal aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalah barang mula kowe dadi wanita boyongan Joko Bandung kowe aja kumalungkung barang iki kanggo kuturung rampung Belokati Kang Mas Prabu Kupala kanggo setu ana ing Wonosegoro obat-obat kowe wanita keparat ora ngerti yen me lananging jagat putra ragil asli saka Karangmaja duwe aji sekti Bandung Bondowoso Loro Jonggrang manuta sun pundhut garwa iya Bandung aku duwe kebono nyanyi riyen to Candi Sewu
Sungkrang panyuwun Urus. turuti. Nggih, monggo Pak Edi. Suatu kehormatan yang luar biasa pada siang hari ini kita dirawuhi Ketua Umum Ikatan Keluarga Gunung Kidul Bapak DRS Edi Sukirman Monggo, MM. Bapak Sugeng Edi. rawuh kebareng paring panglipur rumiyin saderengipun panjenengan guntur ninggalono. Aja gur ninggali lagu ninggalono.